Prosesi sambutan dari keluarga besar Bapak Ahmad Yanto, Ibu Erna Fitriani, berikan sambutan kepada Mas Abdul Hakam, dan nanti Ibu Erna akan berikan minum air putih dan Bapak Ahmad Yanto akan mengalungkan bunga melati sebagai simbol penghormatan. Salam hangat keluarga Kaliaman kepada keluarga dari Ngayogyakarta. Hamid pasang kaliman tapik ilo-ilo dina sinabenda ing iladuni mungguing tulak sarik kene beno saring siku dendaning Gusti dumawa ing tawang-tawang kiraping sang pindha narendra ingkang girarubyuk dene kadang wandana angklur selur pindha sira hamlekiti banget kathahipun ingkang hambayang kari lampahipun sang pindha Narapati saking kori mangajeng wiwaring payuwahan kepareng Bagus Abdul Hakam menawi sampun siyaga ing gati sumangkah kanthi kebaing kaprayaan tumuju ing sasana Panjang Kumulya ya dampar kencana ingkang sumpun sumadya. Ana teja angeng sasada lanang gedhe ya tejane sang pindha Narapati katon ageng Prabu tur merbawani lampahe sang pindha Narendra kandhek sangajenging wiwaraning payuhan kepareng panjenenganipun pamenggugati Bapak Ahmad Yanto, Ibu Erna Fitriani asung panghormatan dhumateng sang pindha Narapati. Jawatasto Bidoko pakurmatatin tawadhuin putra dhumateng pepunden catur kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi saranduning badan tegas bregas akas kangge ngibadah. Pak Yanto kalian Bu Erna monggo digandeng putrane dipun dherekaken dhumateng sasana dampar Kencana Mulya. Nggih, le tindak alon-alon bae wong manten kok nggih bantere raja mak. Punika wadanane sang pindha Narapati gagah bideksa dasaring tedak turuning atapa traing kesumara besing amadu kakanten asta dening Bapak Ahmad Yanto, Ibu Erna Fitriani bungah jroning waradaya. Bapaknya biar ikut. Kepareng dumateng juru sumbaga juru panggih saking Ine Make Up siyaga ing gati santawis monggo ingkang nampi rawuh
mardu mardikaning penggalih pinarak wonten sasana ingkang sampun mati sinabi nenggo titilaksi dogati walimah kalajungaken kepareng mangkih Yah Ayu Francisca Indriani miyos saking sasana Panti Busana. Sugeng rawuh ingkang saking keluarga ageng Mas Abdul Hakam wonten ingkang saking Ngayogyakarta saking Pati Tayu sedaya sugeng rawuh sugeng pinarak mardu wardikane penggalih saking keluarga nyuwun pambiyantu pernahaken mapanaken betan-betan ingkang dipun asta. Monggo pinarak tasih wonten panggenan kathah. Silakan mencari tempat duduk, masih banyak. Di depan juga masih ada tempat yang longgar. Cak Aris mungkin bisa dikondisikan, Cak. Ini komandan pas pampres saya, Cak Aris. Monggo ingkang sepuh saged dipapanaken wonten sasana ingkang benten menika wonten Mbah Sepuh. Bisa dibantu yang sepuh-sepuh biar duduk di sana. Monggo pinarak sedaya. Menawi sampun pinarak panjenenganipun Mbak Francisca badhe kawula sowanaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hadirin rahimakumullah. Samenika panjenenganipun Mas Hakam sampun ngikrarkan aktu nikah. Pramila monggo kita panggihaken kalian garwa kinasih. Kala nyuwun saantawis para rawuh jumeneng samangke asung pakurmatan dhumateng panggihipun Sang Bintang Anten. Kami mohon untuk berdiri dan kita akan barokah sholawat panggihnya mulai. Sallallahu Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam
ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurung fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik sallu ala Nabi Muhammad. Katuran pinarak para rawuh alhamdulillah alamin. Monggo panjenengan Mbak Siska salaman kalian garwa wajib wong wedok bekti kali wong lanang silakan bersalaman dulu. Monggo Mas punika garwane dipun dongaaken dita'arufi sesarengan. Monggo wonten para alim para sepuh nderek mangastung kara ndedonga dumateng pinanganten kekalih. Mugi-mugi dipun karingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wabarakah, keluarga ingkang berkah ayem jenjem sregep ngibadah saengga rezekine melimpah ruah. Monggo Yai nika barokah saking Abah Yai. Niki mboten donga kanggo nundhukke wong wedok nggih, ampun kliru sing lanang-lanang. Menggelek nyuwun Mbah Yai nyuwun donga kanggo nundhukke bojone niku kliru mboten nggih. Niki supaya berkah anggone omah-omah wong wedok niku manut tatananing syariat, manut langkai kagunge amin Allahumma amin. Napa melih kula tingali sing rawuh jejering para alim, para saleh, para santri. Insyaallah pun kathah ingkang ndongaaken amin Allahumma amin. Matur nuwun Mbah Yai. Nggih, penyerahan mahar ingkang asli dipun paringaken Mbak Frasa. Diunekke Mas nggih, diunekke iki diucapke ora kok mahare dituthuki. Jenengan ngundange napa? Beb sayang nek jaman sakniki, nek biyen ya Dik. Nggih. Napa Mas diunekke Mas? Dik, yang lho kok malah ndeloki aku. Niku lho garwane sing dikeki mahar kok malah kula sing dikeki. Ndredeg wae nggih. Monggo ditampi sayang, muga-muga barokah ngoten lho maksude niku tidak diwarai. Lho kok meneng diunekke Mas? Ya Allah Gusti. Dek, sayang. Niki mahar kula nggih jenengan tampi mugi berkah ngoten lho. Lho niku tenan mangtak kok Mbah Yai, diekrorke nggih Mbah Yai nggih. Mahar kok meneng ki mangsamu bayar parkir nggih. Jenengan unekke Mas. Astagfirullah. Iki di mode silent apa piye to iki? Dik, tambanono Dik. Wis idik-idik lah kono lho. Dik. Astagfirullah. Sampeyan ngundange apa? Yang Dik, nggih, tampani. Nggih Mas, kula tampi mugi barokah nggih Mas. Ya kowe sing muni lah kok aku sing muni ora bojone kok. Nggih Mas. Ngono kak nyenengke. Ya pun ditampani dicekel. Pun goyang dia kok beri-beri nggih. Niku pancen syarat jangkepit wong nikah pancen ya ora ming angkah tukaran ngoten niku tok ora kobil tok nggih enten niki mahar nggih.
nek Kanjeng Nabi sak murah-murahe ning saiki sak akeh-akeh. Nggih. Sumringah sithik Mas, kaya kurang ngopi tak kei kopiku tenan kowe iki engko. Nggih, kakean melek iki manten lanang iki. Alhamdulillah ayem nggih. Wong delok bojone dhewe kok isin iki lho nggih. Nggih, alhamdulillah nggih. Saderengipun dipun lajengaken bareng ngaturi bocoran mengkih bakdo niki mantene dipanggihke adat riyin. Sak sampunipun panggih adat mengkih wonten pasrah nampi. Nek pun pasrah nampi nembe jenengan mengkih kula aturi dar. Artosipun sabar saantawis nekseni lan mengkih kertas yai ingkang pasrah nampi medhar sabda riyin. Ngeten nggih, sabar saantawis. Buku nikah ya Mas Mbak aja dingki mek utang tenan iku saiki do sembrono rek utang bang bletsite malah buku nikah rek dienggo jaminan bareng ditagih rek dikekno lha bojone dijaluk nggih ampun sembrono tenan niku ayo saiki wernane padha sisan biyen ki ya ora ta isin aku Mas ayo oh pancen manten ki jan seneng-seneng nggih nyawang garwane ya kaya nyawang widodari. Ya engko bengisi disawang kaya widodo. Embuh nggih anjen. Samrika monggo kita lajengaken panggih mengkih jumeneng sedaya nggih. Ya Allah Gusti kon nyekel tangane iki ngene. Sing wedok arep dicekel ngendo, sing lanang goleki. Aja ngono, engko bengi aja ngono. Set meneng. Dicekel kok rono rene malah keliru nyekele nggih kaya kampanye ya Mas ya uri Dik aku digarapi tukang foto kon ndelok kowe kae nggih niku adat panggih monggo kita dherekaken sami jumeneng sing teng panggung maksudnya nggih. Laku lampah adat panggih gagrag Surakarta ringkes lamun toka condro kadya cantaka kang lelumban ing waring kapurwakan balangan gondang atutur oron sedah linding pitu ingkang tinangsulan lawionang. Mas Hakam melemparnya ke dada, Mbak Francisca membalasnya ke arah betis. Ojo no manten balang-balangan rai nggih. Sing kakung balangnya teng dadane, sing istri balesi teng arah samparane ke arah bawah. Mangke dihitungi niat bismillah. Apa to pralambitane? Wong lanang wis mantepake apa kang dadi wahyu jodine Gusti Allah. Tinagdirke dadi guru lakine Mbak Francisca wonten Mbak Francisca sumadyo dadi garwane. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Adek lemes cacah. Arep mau baleni ora usah. Salaman iki. Balang kok nyuk ngono iki. Mbok sing mantep Gusti. Nggih, alhamdulillah. Wong wedok salaman karo garwane jari Mbah Yai luntur dosane nggon astane. Pokoke angger demek garwane dosane luntur tambah ganjarane. Balangan gantal sampun nuli wiji dadi kepareng Mbak Francisca ndo jumungku jengku lenggahipun den gawe. Mas Hakam sandalipun pun dipun lolos kekalihipun
Luli majeng nyaket dateng Bokor menika. Francisca biar jengku niku ora ndodok ora linggih. Upacara widi dadi rupane midakan 3. Apa to werdine tigan saka tembung 3. Satriya Jawa kudu duweni watak 3 jujur, bener lan adil. Kaki kanan melangkah Mas, maju sedikit nggih. Nuli di atas telur nggih. Bismillahirrahmanirrahim, silakan tinjak. Pecah sanalika konangan 3, pecah pamori sang kagung. Sumadyo dadi guru laki senopatining keluarga lan uga imaming keluarga. Kita sangayu miji samparanipun pengkagum ingkang sinebat Ranu Pada. Ranu toya padha samparan kebaing pangatian jejering wong wadon. Baran jaga kaprawirane kakung kebaing katresnan. Dipun wiji samparanipun kakung. Nuli junjung derajat dipegang tangannya berdua niku dilolos dulu Mbak ubur rampene. Ubur rampene dipun lorot rumiyin. Diagem malih canelanipun. Sindur binayang lampahing upacara salajengipun pinanganten sakloron badhe sineban kain sindur ingkang warni abrit ginaris warni seta kanan kiri. Mempelai berdua akan diselimuti kain sindur yang berwarna merah bergaris putih di kanan kiri. Warna abrit nedahaken menawa ing dalem panguripane akeh godha rencana, oke godane ujiane, aneng aja nganti nerak wewaler ya rupane agama lan tatanan negara. Kebasan ing ngarsa asung tulodo Bapak Ahmad Yanto tansah paring patuladan kang sarwa becik. Pitutur kang sarwa becik panjenengan mubeng Pak. Ing wadya mangun karsa risang ten sakloron. Daya pangaribane mujudake apa kang dadi kegayuhan mulyane. Tutpuri handayani Ibu Erna Fitriawati senajana ing wingking tansah mangastung korasung dedonga paring motivasi dumateng kamukten putra putri pinanganten kekasih. Kebasan sampun dumugi ngetinuju pinanganten. Nuli kepareng Bapak Ahmad Yanto awit badhe nimbang bobote kang putra. Monggo pinarak Pak Yanto jenengan tengok-tengok. Bapak Ahmad Yanto badhe nimbang bobote putra kekalih dipangku mantene sak kloron. Anggang-anggang wae Mas. Pak Yanto ki rada dengkule sok ana masalah. Nyet, aduh aja banter-banter. Lajeng Ibu Erna, pripun Bapak abot sing ndi putra iki? Hahaha. Yen tak rasake bobote padha, Bude. Ora bansin tiban siladan anggonku mengku. Putraku sak kloron. Wis aja suwe-suwe. Mesakake. Sasampunipun ditimbang bobote sami, rasane tresnane padha. Nuli dipangestoni rupane tanem jero dicekel pundake kalih Pak putrane. Anakku cah bagus cah ayu
padha lingga tak pangestoni sing do rukun ya Nduk ya Nah nggih Bapak matur nuwun Bapak nuli mertuwi nggih mapak pisan sampun Pak nggih matur nuwun pun dipangestoni salaman kalian pisan bebasan wis ketamon Priagung saka Kota Gedhe panggonane wong agung ngeksi gondo ngendi to Kota Gedhe ya papan dene Panembahan Senopati Danang Sutawijaya sapa sing madeg Keraton Mataram Islam sugeng rawuh Bapak sugeng rawuh Ibu pinarak-pinarak matur nuwun saestu rawuh panjenengan beto pusakane keluarga pinarak martu-martikane penggalih pisan ketemu pisan bungah rasane ati pinarak malih Pak Yanto pinarak Ibu pinarak wajibe wong lanang sing wis wani omah-omah kudu wani tanggung jawab rupane nyambut gawe mbah apa penggaweane sing penting kudu halal barokah menawi sampun oleh hasil mbok menawa pegawe gajine bakal diparingke garwane kabeh antong kerto aji isine dele kawak beras kawak arta receh beras punar distok Mas aja gebanteren onen aja geduren aja kecendekan Pak wong wadon yen dikei kaya kakean dadi perkara yen kei kaya kesithiken sansaya nambahi perkara zamane online soalnya wong wedok saiki keset tuku lombok loroe online cek odonan nggon gerdu gajine paringke kabeh lemburane sok kabeh menawa ana impasing sertifikasi paringke kabeh lha engko manopo golek meneh wong lanang ora kurang akal patrepe wong wadon kudu gemi cara nastiti ya ditaleni sing kenceng Mbak Francisca diundel-undel aja nganti merucut hormat dumateng tiyang sepuh ora teges wong tuwa arep-arep pawewe anak ning anak nyuwun suwuk muga-muga rezekine sansaya berkah rumen kena kanggo ibadah tekan Mekah Madinah menawa turah tuku mobil mewah kok isih turah ya kanggo tuku sawah sing ngombo sing akeh kaliaman sing akeh sawah borong kabeh nyambut damel sampun asung pakurmatan piyantun sepuh sampun wayahe nyukuri apa sing dadi rezeki saking Gusti rupane dulang-dulangan saling menyuapi Mbak Francisca dulang Mas Hakam semono uga nggih pucuke sik sing diketok nggih alah nyekel pucuke kok grogi kaya piye Dik diwangi to Dik nyekel pucuke Dik iki lho Dik pucuke ngliwang Dik ora moke wangi ngene ya diparingi lawuh ya aja kok garwane dulang sego tok-tok ngono lah alah Gusti teal ya Allah gedene sakmono to Mas oleh munyuk aku ki udu pawon ya Mas mau sugokke semene gedene ayo lho lah kangelan ya le arep ngulu ya ora apa-apa pralam berarti manten lanang ki breh wonge ngantek tumpenge nek iso dikekno kabeh kekno sambele Mbak ben kapok ngono bismillahirrahmanirrahim alah sedulure urung ana sing dahar dulang-dulangan masyaallah barokah manten iku pancen kaya ngeten enak Mas Hakam alhamdulillah nggih nek Yogya gudeg nek teng mriki aja kaget jenenge tewel nggih dadi nek bojomu tawa tewel ngono aja kaget apa kok tewel gudeg krungu rewel kok malah kok ya kula biyen kaget tawani bojoku kersa tewel masuk apa iku tewel sebule gori dahar sampun nuli ngunjuk tirta wening tombo ngorong ora ben-ben toyane toya zam-zam cinampur dening toya-toya karomah aulia sangka Mrejenu Murya
saka Kadilangu ben tegas ben bergas perkakasi kena kanggo ibadah. Amin Allahumma amin. Tintek kemawon saake ngambang geger. Sasampunipun sedaya kalampah sapinka kepareng pinanganten kekalih asung sungkem dumateng pepunden catur wonten patrape sungkem duwung utawi keris gaman dipun lolos ugi canelo lambange kekuatan awit boten pantes yen sungkem punika beto gaman. Wadana tumungkul yayah koncem-koncem ing Bantala sak pinanganten sumgah sumengkem wonten ngarsanipun Ibu Erna. Bu, aturaken sembah sugeng sandaping pada panjenengan nggih Bu, nenten lepatku. Nyuwun tambahing pangestu Bu. Ya Nduk. Ora ana luputmu sing dieling-eling Ibu. Awakmu sing bekti karo garwamu ya tak dongak-dongake. Rezekimu berkah, keluargamu sakinah. Matur nuwun Ibu saestu. Tan karoso putri kang kala wingi kaya-kaya lakban saiki wis akil dewasa lelumban samodern gesang breragu tan prabeda bagus Abdul Hakam sumangga Bapak Ahmad Yanto katuraken sembah sugeng sating pada patuko bapa nyutambahi pangestu yali orang pangestu tampan ana sing gemati karo garwamu tuntunan anakku sing tak gadang-gadang wiwit cilik saiki tak pasrahke ing siramu mekaten bapa matur nuwun pangestunipun. Terkadang orang tua siang dijadikan malam, malam dijadikan siang. Apalagi sekarang Mas Hakam hanya punya Bapak Yanto dan Ibu Erna. Mas Hakam hanya punya Dinda Francisca Indriani. Semoga ayah bunda yang di sana melihat kebahagiaan ini dan turut berdoa kepada Tuhan. Semoga putranya diberikan keluarga yang berkah. Matur nuwun Ibu pangestunipun. Matur nuwun panjenengan gantosipun biyung kawula. Bapak panjenengan gantosipun bapa kawula. Kepareng gilir gumanti lajeng sugeng dhumateng Rapa Mastaka Mas. Aturaken sembah sugeng sadewe Paduka Raka. Nyuwun tambahing pangestu anggen kula omah-omah Mbak Yu Kang. Iya Di. Ora wajajane wong lanang sing tanggung jawab. Awake dhewe wis diparing tatanan syariat. Mula dadi wong lanang sing iso dadi tulan mriku keluarga. Matur nuwun saestu.
mengalir pada pagi hari ini. Semoga biarkan aras Tuhan. Semoga doa baiknya akan diijabah. Hadirin ingkang kawula hormati, upacara adat panggih puncake punika sungkem sampun paripurna. Saderengipun dipun lajengaken mangke sab utawi long tinampen ada pasrah nampi keluar. Namung sekarang kami silahkan untuk menikmati dulu. Monggo sedaya pilih piyambak. Nah, kita lanjutkan dengan sambutan. Sekarang silahkan, ada stand di sana, ada stol di sana. Milih piyambak, monggo Mas, monggo Om, monggo Pak De Budi, pilih piyambak. Nanti kita break 10 menit untuk kita lanjutkan serah terima kemudian foto keluarga. Ngaten nggih. Untuk Tobiwan mungkin bisa sambil cek sound kita break 10-15 menit. Ya, sambil kita berikan hiburan, nggih. Kita break dulu, nanti lanjut sambutannya setelah para tamu menikmati hidangannya dari Pak Yanto.